kekarane pancen elok aki sembanun wong akrami tutu pada tuturupo hamu ngati pawe tane luput pisan kena pisan yen kembang luwe kembang ingin angel tan kena ati numbas arta monggo mimilan arintono sayok sing rukun pangapunten dalem menika pancen kepara nyata ingkang gentosi kula mangke sampun rawuh. Wah. Sinten Mas Ati? Lha iki MC-ne saking Gunung Kidul kok ya. Oh, MC pangapunten kakang kula kaliyan Mbak Ayu kula mangke sak bibaripun setunggalipun menika kula badhe lumengser dhateng Pingkuk badhe resepsi kala wau mekaten nggih. Nggih, pokoke mangke jenengan lajeng ki ngantos dalu mekaten nggih. Mengke babakan bayaran jenengan langsung teng mriku. Nggih. Lah iya kok nggih. Monggo lari ya cocok to. Nak masalah bagus ya wis pirsa piyambak. Nek yo rakit nang esuk ngono lho ya. Iki perminta dalem. Oh seniman air dhek iki anu apa nyambut gawe nggon banyu, Nduk. Oh ngoten, nyanti-nyanti nggawa air seni ngono lho patute kok ya. Nduk Cahayu. Wonten dawuh kala wau.
Niki wonten dawuh ugi. Napa, Mas Mangke Adi? sabibaripun lagon lelipur niki Nggih. diaturke kang dandut-dandut Oh, mekaten nggih, siap. Sampun sama tok ing karya. Nggih, Monggo. lanjut. Rena wengi dadi Mbak Ditanjani menika mangke. Wakul lempang segane dadi saratan ati. Kaya aku wonten dawuh nduk pangapunten Pak Tri Lukmanto mangke sabibaripun menika lelipur pangapunten nyuwun gungan menika ugi dawuh saking pamengkugati mangke Mas Tri dereng kundur to tasih wonten ngajeng to. Oh nggih mangke kasunya wiji kalian Purwawilis mekaten monggo nduk haramaya Alhamdulillahirabbil alamin matur sembah nuwun Nduk Nita Anjani pangapunten bebingahipun kopi sampun diparingke sampun diaturke Purwawilis. Nggih.